Dhewean ra ono kancane. Kancane iki ya lucune. Tak kira urung teko lho, Kakang. Rasa dipikire rumah saku dino iki awakmu bakal nemu wae. Lek iki pangan iki. Lah sing lanang wae lemu kok sing wedok kon kuru. Iki bongko tinggi pucuk India aku malah bingung ya. Lah iki wis ana, Pak. Ya mesti rambangki lho, Kakang. Oh, Kok iki bakal nuwuhake Trisno antarane Riyo Bolo karo Suwarno. Kakang Riyo Manggala. Gedene takat tresnanku karo sampean njur saiki wis tukul ana ing sakjroning kandungan iki, Kakang. Ning aku yang sawiji. Apa? Kelanangane tembangan kan buahku ya. Kowe dhisik kenalan karo aku nembang apa jajal. Apa ya, Kakang? Ngerodok lali. Mrekesati. Ah, Grekesati. Sampeyan kok yo jek kelingan wae lho wong aku wis ra kelingan. Aku karo bapakmu ing Kajoran, akhir aku mrono Grekesati. Ning aku sawiji. Ayo. Tengane Kakang Riyo Manggala. Kandhane mung siji aku sing ditresnani ning yen manggon pas nang omah ngene iki senajan karang pradesan ning aku yo krasan. Kan wis tuwa iki aku banjur cemburu ya kan. Heh? Cemburu. Ah, aja to. Aku lek diulune ngono ki aku kok turu. Aja cemburu ya, Kakang. Grekesati introne Mas. Ayo. Mrekesati Kang Mas. Menggen-menggen lho. Yo karang Lah niki ngandhut pasiane pangeran dadine joget karo nyanyi. Ah. Ah. Enek pras lho. Oh iya ya.
Ning waton anggonku nurut tusuk ki mau karo sampean terus lho. Sesuk sore rono ya. Tetep aku sing tresno karo kowe. Kira ya bojone kok. Iki mau tak tujokake karo adikku, Dik. Dik Tun. Ton iki sapa to? Ya tonku karo tunmu. Wis, kae ora delok nang. Heh? Ya bening ngrungokake kok. Ya. Kakang Riya Menggala. Piye Surati? Nggonku ngarep-ngarep marang tekane sampean ki wis rada sauntara. Dur. Aku atiku sumelang banget. Mbok menawa sampean kok dipateni karo Walanda. Heeh. Yen sampean nganti dipateni yo ora aku piye? Yo ora aku melu sapa Kakang Riya Ora Menggala. bisa meriem kabeh umplakno blak karo aku. Setomo setomi tumpake karo aku ora bakal